entek. Lah ya. Coba ora apa-apa. Dewe. Kok dhewe ra? Ya dewe aku mau wis Contoni ya. Ora iin wis iso kok. Sak arepku wae ya. Ayo sak arepmu. Ning ora banter-banter. Kabur iketku iso ngene iki lho. Iki wis ping 4 banterke wae balik rampung. Ayo. Yo. Ayo. Lah wis lah. Kuwi wis. Sabda. Sabda paniteramu. Priksiramu. Wis berarti. Wis. Nganti rampung. Wis puas durung? Hah? Coba kene anu coba rene ya. Boyokmu tak kendoke sithik. Lah ngopo sih? Wong ana kunci iki lho. Ben ngopo? Ketake kene kaya kekencengen. Nek dikendoke wah, tak dudat. Engko nek ambyar piye? Pun piye? Aneh-aneh wae. Wis ya. Tapi. Sampun, matur nuwun. Ya, wah.